Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Lan dulur-dulur muslim sing lagi poso, muga-muga posone iso nutuk lan berkah. Oke dulur-dulur, sore iki aku nang nggone ngarepe gerbang pintu masuk kawasan wisata Gunung Kelut, Kabupaten Kediri. Gunung Kelut lokasine nang nggone Kecamatan Ngancar, Lur. Yen wis sore ngene iki penjaga wis renek, dadi para pengunjung iso mlebu metu. Dulur-dulur iso nonton, suasanane sepi banget, terus tanduran-tanduran nang pot-pot podo garing. Kuwi Lur sedikit gambaran fasilitas sarana prasarana kang ana kawasan wisata Gunung Kelut wektu iki. Yen dulur-dulur iso nonton dhewe, bangunan sarana prasaranane ora kaleng-kaleng Lur. Sarwa apik, sarwa kuat. Lah cuman akhirnya bar keterak pandemi ora beda nasibe karo papan wisata liyane Lur. Pengunjung sepi. Lah mesti wae pemasukan saka tiket, parkir lan sak panunggalane termasuk apa kuwi saka jual beli souvenir, makanan dan sebagainya yo berkurang banget. Dadi yen akhire rodok terbengkelai, ki mbiyen tandurane apik banget Lur taman iki. Wite ngrumbul ijo-ijo. Ya saiki resik ya cuman berkurang. Ki sik ngisor banget Lur. Awak dhewe engko ngliwati Magersari ya, enek penduduk sing manggon ning kawasan Gunung Kelut kene. Terus ana bagian vulkanologi uga. Ki Lur, perkampungan masyarakat neng lereng Gunung Kelut. Ki kondisine sore ditunjang karo mendung peteng Lur, iso nyawang neng ngarep. Dadi puweteng banget. Aku krasa mesti engko gambar iki ya gak begitu tajam Lur, mergo wis sore. Kedua, mendunge peteng. Apik banget Lur asline. Apa kuwi kawasan wisata Gunung Kelut. Mulai ngarep mau jane wis ana pasar, ana kafe-kafe, tapi yo 90% wis tutup Lur. Jadi efek pandemi tahun 2020-21 kae sampai saiki ku sik krasa. Terus enek faktor kedua Lur iki sing nurutku uga berperan. Monggo dulur-dulur dikomentari, mergo iki ya tak bandingke karo beberapa papan rekreasi liyane. Sing biyen biasane ku pengunjung mobil utawa motor kuwi iso cedhak banget nang nggone kawah. Ana parkiran amba Lur. Duh rada watuk. Lah wis pirang-pirang tahun kuwi dadi jarak sekitar 2 kilo saka kawah. Dadi kawah karo anakan Gunung Kelut kuwi salah siji tontonan utama utawa sing diparani pengunjung. Dadi tak baleni maneh, 2 kilo, sekitar 2 kilo ya sadurunge puncak Gunung Kelut kuwi ditutup Lur. Dadi gelem ra gelem pengunjung kudu parkir mobil utawa montore nang adohan. Lah saka cegatan mau pengunjung kudu numpak Gojek
Yen gak keliru 20.000 ngono, aku dhewe ya ora tau apa tau pisan wis suwi ngono. Iku dadi mlebu wis ditarik nang gerbange lur, kuwi 15.000 wong siji. Terus engko menjelang puncak kuwi dicegat maneh. Dadi mendekati puncak kudu numpak Gojek. Ya akhirnya per orang iso kena 40-an lur. Lek wong loro misale ya meh 100 kuwi engko gongge jajane. Aduh, aku jane lek ngomong ning niki ya serba piye ya. Aku gak maido sapa-sapa. Cuman kudune papan rekreasi sing di bawah pemerintah daerah kaya Gunung Kelut ngene iki kudune pengelolaan harus piye ya luwih stabil, konsisten. Lagi lur, salah siji papan saliyane puncak sing uga dadi favoritku. Engko tak omongne meneh masalah sepine pengunjung mang. Saiki aku nang nggone patung Jathasura lur, utawa Lembu Sura, salah siji tokoh neng legenda cerita Panji Kerajaan Kediri lur. Ki sering inspirasi aku nggawe sendra tari sing berbasis Panji lur. Alhamdulillah sanajan mendunge peweteng tapi durung udan, ning rasa-rasane memang bakal udan lur. Wah lek ngene iki peweteng ki mbiyen marung apik uga lho rame. Wis pokoke efeke dari iku domino banget lur. Dadi pengunjung sepi, terus bakul-bakul padha tutup, sarana prasarana tidak terawat. Eman-eman amarga aku ngerti mesti nilai investasi nggo mbangun sarana prasarana Gunung Kelut ki gede banget. Iso dibayangke. Pertama waktu parkire cedhak puncak mbiyen rame banget bis-bis iso mlebu, mobil-mobil berpuluh-puluh mobil tertampung lur, terus sepeda motor, terus nek kono uga ono kadang-kadang panggung hiburan ngono kuwi. Terus akhirnya bar pandemi sampai saiki hari biasa dapat dikatakan gak ono pengunjung. Pengunjung kuwi tekone biasane mung dina Sabtu utawa Minggu lan liburan. Kaya ngono ki mau lur ceritane. Aku gak ngerti apa eneke ojek mau kuwi malah memperparah apa piye, tapi nyatane nang tempat rekreasi kasusnya meh padha. Akhirnya pengunjung dadi sepi. Yen wis ngene iki nurutku pemerintah daerah kudu turun tangan dibenahi. Lek perlu nggak investor pisan ben ditangani. Ku pandangan pribadi lur, mungkin dulur-dulur khususnya sing manggon nek sekitar Gunung Kelut, wilayah Ngancar lan sekitarnya iso urun rembug. Aku dhewe ya ikut menyayangkan lur, mergo Gunung Kelut iku nurutku salah siji kawasan wisata sing jos nek Kediri. Terus ditempuh saka kota Kediri lan sekitarnya ki perjalanannya penak ngono lho. Oke dulur-dulur sawetara sakmono dhisik. Wassalam.